Asin ngono kuwi. Ayo mlaku ya, Jan. Mlaku. Ngono no. Oh iya iya. 20 tahun kasmet. Cicingkas yo. Loro rungokno wong tuwek kaya ngene sekolah tenanan ya. Ayo ayo. Oh iya anakmu to. Sik, kowe duwe pak ngono kuwi isin apa ora? Gak. Lah kowe isin ora? Oh gak isin men. Berarti wis mbok doktrin ya men. Iki anake tenanan apa piye? Nek iki tenane iki gak ketok enek sing Kok iki. ganteng men to anake? Tanggane ganteng-ganteng ya met tanggamu ya. Lho piye to keterangane? Sak nek wong kontrak omah wong luar negeri iki terus cukul iki. Aku tanggapan rame ya wis ben diurutno. Lha sedekah anu kowe tegese sedekahno. Heeh, sedekah rasa. Cicingkas yo ndet ya. Ngono ya kan nek. Sikile pincang brot maku. Tanya tepetnya. Iya. Apa kono wis modok ngantuk. Nak kuwi lah yo ciknak kok entet. Ya jahat kan aku. Sing nandur jagung Jagung. dawa rambuté Ngene. klowet Ngene nama. rambuté rambut Rambute. Rambute. rambute entet Rambute. Iki karo sepele. Nek wis bar rambute terus culno. Kok iso isik pangkat dikenek-nek. Pancen tak kekrek cangkemmu ngene kok. Wong kok rambute dawa abang-abang atang-atang. kuwi sapa Ngono ya nduk ya. Kuwi ngono ateng nandung aku ya mo ya